Satus biar keparang aturan kali. Sat juga kang pantas kinayu permaning cari tonggi kagak berakan pepanggian agung. Ing kraton Tunjung Puro. Sat jentuk longko dinging. Datan sepinten mau tebaning. Wengkon iwo semunus kalau kodu mugi jawining rangka. Marman kulit kinayu panjang punjung pasir paukir lo jinali kemari patoto karto raharjo panjangan ini dipunjungi koran yang dur upomoto senengkano spiro dawing kraton tuin duri negari wiyalio kejobodo pun cari dulu ibalani doho jajani dur kakwa kesani katakan mestani kinayu padang ngobori dur kukusi. Pasir pawukir pasir kekawaning samudro, ukir araning argo, kacondro, pantang rakiting wongkon. Menggerakkan wono ngiringakan benawi, ngananakan pategalan sopasat dan ngayunakan bandaran agung.
senajan ngupaya sewu praja datan antus dosa. Yemu sajuka kraton ing Tunjung Pura kang pantes sinudarsana. Ing ajeng kacarita negara Ketingaloh dinawilah terus kang sarwa tinandur dadi. Mapan siti ketuman warih apa kang trancepaken bisa tuku ijo royo-royo. Awit sanga kaprigelane para kawula mung tetanen ing sumur bisa nyembuh widadaring para kawula sak wewengkon. Luwe ngakadah para kawula gesang ayo mayem tata titi lan tentrem. Tembung jinawi murah kang kesarwa tinuku. Candhane gemah kathah para kawula kang sami sambung dagang layar. Manang para kawula manca negara ngleresul dateng wenten Kendhati ento kadulu. Pindha ing tirta wiwit sangga nyamating Dandaka tumeking Samudra Laya. Yekti dateng wenten pedhote. Iwa semono tebih marang laku Durjana cinangkat manang rasa karayun. Candhane wipa kathah para kawula kang sami dedhongko. Terjejel wil uyel nang dujeki tepung taritis bebasan senajan papan kang liar dinil katon rupak mergo sokateng para kawula alit. Ewa semono datan wenten para kawula kang alok kecingkrangan nggih numpak dipangpo jiwa. Ewa semono senajan tono tumiyantuk pituring ngoto temah mulya jati jati temah winulya. Kathah para kawula sing manca negara kang sami ndherek gesang. Kang duk purnakane sudra papa Wandura. Bisa waliya jati kebasan nandur debuk seloka pupus sindhiyawuh kencana. Datan wenten para kawula kang tumindak cecengilan pasulayan antuk runtut rukun ngangkat tata rahayuning kraton Tunjung Pura. Datan mukal kathah satruning negara kang sami mundur glanggang colong playu ajri marang kekuwataning para kawula dasih jering krus manunggal kawula Gusti Gusti marang kawula yekti bisa mbabar kekuatan kang mbebayani. Tata kathah para kawula kang sami ngono ngraja kaya kudu mindo. Ayam kambangan sak pinunggalane datan wenten kang cilancang ing kinandhang. Raimu sami agar dateng pangman manci dalu wangsul dateng papan ira dewi-dewi. Kawistara nggih nyo suwang-suwangen. Wis kondang dumugi manca negara. Marmani kraton kinaya gawat kaliwat-liwat wit kepati-pati. Satu moro satu mati jalmu moro keplayu. Kukil wibering kulit kraton Tunjung Pura pelak kami durun jungkel kapisanan luntak ludilu temah sirno margolayu. Senajan tulah kuning mendung pinak bat mengemper keprabahan marang doyo pangwasaning kraton. Mandiru kang tebih samyo tumiung kang celak samyo manglung. Kathah para ratu maharatu rojo marojo kang tunungku tanpa ginebaking poncokoro. Ing sabenan kulawarsa ngaturaken undhutaning nata peni-peni raja peni guru bakal guru dadi. Tata gelar asa pingsusun nanging ing batas yekti kayun marang oyaning kautaman. Kapunggil semanten ngrupakane praja nggih sinten to dosa namanya Sri Narnata. Dosa ilangan 10 nama werdinge kasih iku datan mokal. Yen to ratu jejuluk yen pandhita keparep yen jawata wisik yen satriya kekasih yen titah lumrah jeneng sang ngutus kaloka jejuluk Prabu Garba Winata ya Prabu Garba Pati. Tatkala semono juri sajuga sang ngutu kepareng lenggah dampar kencana. Leme kasur babut pang ngledani ngagem gegondo kang amrih arum. Katyuping samirana mangambar tumeking pagelaran Jawi.
pareng nengkerakan pradi badhe sing timban cedhi pepengitan Joko paloro-loro. Kang samya ngampil upacara ning piswanan. Banyak dalengar duali kelar badak kendi kencono kacumas. Tak kalau semua sang notus keparnya gembusul ke Prabun makuto kencono jaman sungsun tigo kinancing Garudo mar miwah Garudo mungkur. Ulur-ulur nogorojo gelang tato kang sarwa bebindian nantasworo. Kampot ngepor indo cinawi uncal mas deping lancingan cinde puspito. Sinatan badung giwang koro. Kepala nganggar pusko daun duntut tina tak tina terenggu medak moto kitiran gonjo tina benaben manis. Urong kulat rangga yuti mokan dalan terembalu. Trinitas kenconor pating galep yar pating colorot. Senajan titah madriyo podo yen kadul candrani pindo jawo tongi jawantah. Tad kosmo kathah purnor podo kang samya marasowan. Iwa semur senajan tu kathah kang abyan tul datan wintering kepan caket. Ngenir lenggah perisang noronoto. Kejawi ngeng putri ngeng si dajiru darasono. Putri ngeng kraton tunjung puro kekasih Raden Rasa Kusumo. Satringin bagus warnani murdo dasari rinenggo marang busono. Pantes kinaryo kidungan ing para wanita kondang ing para satrio. Rinten pantor dalutan sah sinudarsono minjang akhir tembi. Keparing gentos kalenggan ing romo noto ing kraton tunjung puro. Kawis tro tumungkul netra konjuwing bantala suku jojo teken janggut ngampuran cangastani ing batos ajrih yen tro kalpatan yen rumrasowan tatkala semono Raden Rasa Kusumo kepan mapak tamu agung sanging manca negara kangus kepareng lenggah ing majaring Purayoga. Sopo tambu sopo roh yaki iku narindro ing manduro. Jejul Prabu Bolo Dewo ya Prabu Bolo Romo. Risang waning pintor ikul masih mudo kekasih Raden Kokrosono. Serat jantung ditama dia podo tatkol sopo tau tadi minungko jagoning jawoto. Tatkala kayangan Suralaya manggih rubido swargi Prabu Nagarunti. Ewa semono pinaringan pusaka kanugrahan kang minangka sipat kandeling kraton Manduru. Awastos yuto nenggolo. Nengki kocap posang noto dupi uning wentamu agung us kepareng rawuh. Sigro gaging ngenyur ngacarani. Us keparang satu tolenggah jajaring mat jaring setinggil dina turoto. Narendra Manduro keparang menggerakkan lenggai rusang topo begawan Durno. Irsi Kumboyono panditeng lenggahing pertapan Sukolimus kaluko hinasis pangling rosa mumpuni buntasing kamruh. Datan mukal ingkun nukur dadin nujungiro Narendra Ingestino Prabu Suyudono. Nengging ing wenten pengeran warnane piswaniro sang nindyo mantri muko pangarso pepatih ing kraton tunjung puro kekasih patih Yudonegoro. Serat janus pupu ampas jambu wanen iwas menemasih kita yuwanan kaning projek dibangkit pangguling negari muras wanis tinggil bina troto ngatur pasih baring purwadiyo bolo. Soko kateng kang murasowan pagana geng ing kraton tunjung puro kawis turung blabar pindo jalak trimungging daratan.
wis musadan kathah kang ngrasakan kawis terus sirep datan wenteng sabu. Roning maringi entan ngobak ngarta datan mampat. Amung kawis terus kapiring sing ngatep yen layap-layap swantring prabi gemblek gending kemasan kang sami nambut karya rinten pantoro dalu. Amung pating jarengling pating carengling. Iwa semono bisa muwiseng seming penggalih pura priagung kang dawuh lenggah. Nenggih genti kang minusito nento kang pinuju ngorosowan. Tatkol semono ustiti wanci. Sang nuto arso medar sabdo. Para dinging wonten lusak teng gedhaton. Syoga toto-toto sawi kuwi gati syoga ing dewi amboyung patas suci kayu areng. Ubo ramping pisuanan kraton tunjung pura. Medar sabdo kang inaryo candrani songsong gilap pusaka kraton tunjung pura kabyung mijil sang intenging kedhaton pinarungsur kang langping angkasa sapa tambu sapa saknyatane iku pusaka gongberi panca jam kang nyutan potinabu mangkinya kosong murwakani hurking pasiban yawi hurking pasiban yang kacondro pindu negoro kelebon panang mukuh panang pamuk sanging monco negoro yang gumruh suaranya mangkro ciptor ngari kang teringkawis yang ngati konco jajari konco maju ikonco ngasek kon nama di kota datar sak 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 Thank you.
mener. Merengguk-renguk ruming puri mengken tanpa cireng leping kang lir muruping angin tekian sarwa mane sekar kang sinuci tunggian risang Narapati risang notogung pinatoro narindrugung kang amiseso Buya dadi kejut rasaning pamikir sering-sering sun timbali maju ngarsaning sun kakang Patih Yudha Negara. Kula nundhat kapamitan kali sabdo pinitalem Kanjeng Diwaji ngrumuntah dhateng abdi kepatihan. Saderengipun Gusti Nata kepareng andhang dhateng pisuwanipun abdi wonten jawi gadhah kuat sing parasat. Mobil kepareng kula ngibartaken pindho kamangan salomba tinanjering kalonan katempuh sami mujud mitra carok awur maras. Iwis manten sak samitu nampi dawuh timbalan paduka tata tentrem raos ing manah. Kawistra padhang trawangan pindho tiyang mlampah ing mangsa panglong kepapak obor sewu. Kejauh saking menika kepareng ingat diaturaken sungguhing pabekti wikunjuk sandhap padha mawan tuan tudhe nutu. Ung bangun langgeng sinunggi datan awrat tak tompo. Kejobo sengi kumar mani jering punatuh ingsun caket-caket ingsun wala ketaki. Doyo-doyo jering ingsun kepingin mundut keterangan kadi paran pawartani. Poro kawalan ingsun kang cumonduk becik kang ono jroning rangkah opo mani kang ono jaban rangkah mbuk menowo. Ono sawening poro kawuloko kang kumawani meladak milang sifat mirung kampuh jinggum dan datan punatuh. Prayoga jering sira matur kanthi wijang sira ngarsaning sun kakang Patih Yudha Negara. Ing jagat dewa Bathara. Menawi Kanjeng Diwaji kepareng dalu dhateng ing abdi magepan sedaya para kawula dalem boten wonten para kawula ingkang ngliwakaken dawuh.
sedaya ketingal manunggalaken rasa cipta karsa sukarya mracinani. Negari Paduka wonten salebetipun swasra katentreman menika kathah. Sami ngaturaken bulbekti minggah glondong pengarengan kunjuk ngarsa Paduka Kanjeng Diwaji. Menawa tetel mengkono kabeh para kawula kena kinarya ruwang ngembat watang aputu ngejung kumbul rudaya prayogakna jering sira ngabyantara Kakang Yudanegara. Iyo kados mboten kirang prayogi sinuwun. Mangita nggih anak Prabu ingkang temen rawuh. Saksamunipun prayogi lenggah keparenga pun bapa ngaturaken pambagya panakrami. So sungkeming pabekti mugi kunjuk saandhap pepodo mawan tuantu anak Prabu. Yes tunggur jagat manik rojo diwaku. Kulo nundhat katedha kalih murdo si panakramanipun paman Prabu ingkang mentah dhateng putra dasar kulo. Sadriyipun kulo matur kata-kata. Keparenga kulo ngaturaken guing panuning tanpa upami diri paman Prabu sampun keparengaken putra dhateng jiwa raga kulo. Nampi pangayoming jawurta supaya tuwa duka winantur harjo. Suwan kula wonten ngabyantara kraton Tunjungpura. Aduh. Matur kasinggihan nggih. Lah sak lajengipun keparengipun bapa badhe nila krami. Mboten nama tambuh dhateng pangraos. Ih, kaleres katemben menika. Inging bapa saged abenajeng kalih paduka Kisana. Estripun anak Prabu niku narindra saking pundi lan sinten jejuluk paduka anak Prabu? Ora ngaten. Derek pitemangan. Estripun ing putra niku raketan namung sak megaring payung gadah pangaos ing kraton Manduru. Dini Sudimestani kula pun bolo dewa pangarep. Ora ngaten iki. Menawi mboten klentu putra Prabu Basudewa Tatkursman. Leres, leres. Kuling ing wijil pembayun. Oh. Rikala maksih mudha keparang agem kekasih Raden Kakrasana. Leres, mboten badhe lepat. Kula pun Kakrasana. Ora ngaten iki. Sepisan malih nyuwun pangapunten. Katemben menika kula saged abenajeng kalih paduka anak Prabu Baladewa. Nun kasinggan aman. Lajeng Kakang Penemban ing lenggah wonten sak pengeripun anak Prabu. Kula ngaturaken pambagya panakrami so sumping pabekti mugi kunjuk sanda pepodo mawan tuantu Kakang Penemban. Kula kaca gondhok blek uduk manyar-manyar selikur dina kok menoh kupelengane lungguh swan gimbul swan gimbul. Bebek adus kali kosan sabun wangi. Bapak mundur roti takat roti paringi. Nundhat kantadung tan kalih. Yayi Prabu kepareng atur pambagya dhateng pun Kakang Dasar kula. Nampi pangayoming jawata kados winantur harjo sowan kula. Yayi Prabu. Matur sewun banun. Nah, yayi ngantraken sugem dhateng pun Kakang katedha kalih murdo dawah sama-sama. Sami-sami menika cara riyin samnika sama-sama. Iyi matur kaluhuran. Keparang badhe nderek nila krami pitepangan paduka menika pandhita saking pundi lan sinten sinambate. Oh, paduka dereng pono kalian kula. Ih, nyun pangapunten. Katemben menika saged abenajengen paduka Kakang Penemban. Oh, ya ingkang ngaten cetha ya sampeyan kok ora tau pirsani YouTube. Awon tanpa rupi senajan toko niku sepuh ngeten. Ya pun kondang viral dugi pundi-pundi papan. Saben-saben ana wayangan mesti kura sing dadi rol. Ngaten. Ngetingalaken budi luhut boten. Siksa. Wonten pun sami dipun viralaken boten napa-napa. Kula pun pendhita Durna rikala semanten kula kekasih Raden Kumbayana. Saka lima pertapan kula. Ora ngaten iki. Sampun madeg dados pendhita pertapan. Lho, pun gendera kula pun dhuwure jamak-jamak. Sampendina di dodhok idara. Iwa semanan ku paduka katemben menika saged abenajeng tepangan kalian kula. Menika teges paduka menika panjenengan kirang gaul. Nggih, nyuwun pangapunten panjenengan arang ngaten.
kepareng kula ngaturaken sungkem dawah sami-sami, dawah sami-sami. Rasa kesumo, nuwun paring pangandika ngadhawuh. Rama, iki rakammu lan sesembahanmu ing Soko Lima Rawuh. Aturna sungkem bil, nulisaken dawuh timbalan paduka Kanjeng Rama Kaka Prabu. Kepareng ngrayangaken sungkem ing pabekti inggih kunjuk sandhap padha mawon tuantu. Menika sinten mawon? Keng putra iki kalbet yoga kula pun rasa kesumuh nggih. Ora ngaten. Iya, Dimas. Tak tampa jering sira atur sungkem marang kadang werda. Lumuntring pastuti gage tampanana yai. Nun kacadung tan kalih kula pundi dhateng mustaka mugi tetus jimat paripis sing kadarmanipun Kaka Prabu. Yai rasa kusuma mengkono. Penemban duru ingin wayah ngaturakan sungguh ing pabekti inggih kunjuk sandhap padha mawon tuantu penemban. Oh iya. Sapa? Namamu mau? Rasa kesumo penemban. Oh, rasa kesumo. Tak tampa, tak tampa. Pangestunipun bapa tumuli tampanana ya, Nger. Nun kacadung tan kalih kula pundi dhateng mustaka mengkono. Kejawi saking menika, Nger. Daya-daya mangertos Purwa Madyawasana paduka rawuh dhateng Tunjung Pura. Paduka rawuh mboten cecara langrumi upami to kepareng atur ninga rawuh paduka kula papak kula sajawining kita Tunjung Pura. Sepisan malih daya-daya mangertos Purwa Madyawasana paduka rawuh keparenging bapa tumuli cumadung dawuh. Wonten wigatos menapa anak Prabu rawuh sekalian kalian kakang penemban Kumbayana. Yes tunggul jagat manik rojo diwaku. Keparengmu muji atur paman. Purwakanipun kula niku senajan to gadah pangwaos ing kraton Manduru ning sakmentawis sampun dawah dados prasaka lan sumpah kula. Gesang kula menika angayomi dhateng para kadang-kadang kula ing Ngastina minggahipun Yai Prabu Suyudana sakadang kadiyan. Ora ngaten iki. Wekdal samangke negari Ngastina nampi cobining Jawata. Karana prunan kula wekdal samangke nandhang edan kapiluyu gandrung-gandrung kapirang. Kepengin jatuh krama dhateng sering wanita ing mungko saksamanipun dipun dangu Yai Prabu Suyudana lan keluarga Ngastina samun cethok. Mboten badhe ngudang jejering wanita, mboten badhe amengku jejering raja taman. Namung sajuga putra putri paduka ing lenggah wonten kraton Tunjung Pura, inggih kadang kula pun rasa wati. Inggih menika mawon, sowan kula dipun utus kadang kula taruna Yai Prabu Jaga Pitana kinarya kebun-kebun injang anjet jawah sonten. Yai Prabu kepareng mundhut dhateng putra paduka Yai Dewi Rasawati tumuli kajatuh kramaken dhateng prunan kula pun sarujuk subuh. Ngaten mawon menggah gatosing pepanggihan kula marak wonten kraton Tunjung Pura. Tulung ramyan ingkang driya lerwang condro katawangan sumuing ngedas lir kang katuritan limo kapiataning rem-rem trio manawung kekuwunging iwang wiseso panono kang kuci waras rara
waras katon rumedeng ing akoso. Sinunggi datan nawran. Aduh, matur sewun banuun ger. Paduka rawuh badhe nglamar anak kula pun Rasawati. Ing batos kados keronta-ronta manah kulawit. Senajan Rasawati menika yoganipun ratu, nanging kula piyambak ngakeni bilih kula menika ratu ning Ratu Mejenun. Namung alit-alitan. Iwas manten kang rayi yugul kula pun Rasawati dipun kersakaken Narindrugung ngaluhur. Anak Prabu Suyudana badhe tumuli kajatuh kramaken dhateng putra Ngastina pun Sarojaksa. Sadringipun matur nuwun sanget. Nanging mugi kauningana. Sadringipun paduka rawuh estunipun Tunjung Pura menika persasat banjir drancang. Menapa banjir mangsi sarah drancang. Nyun ngapunten radi cewet kula matur. Awit kabekta keronta-ronta rasing manah atasipun namung kula. Badhe kapundhut pisan dhateng Narindring sampun kondang kaunang-unang. Mboten menapa-menapa. Kathah para tamu, kathah para satriya, kepara-para raja saking manca negari ing badhe ngersakaken Keng putra menapa yoga kula. Pun Rasawati tumuli badhe kajatuh krama. Ora ngatetet sem kathah para penglamar. Sampun nggih. Aman. Rasawati yang kathah ing badhe ngersakaken jatuh krama. Mak, manyen. Nek jane niki kek ngancik kelima nika dadi kaya mangsane kaya mangsa kesanga. Niku mboten mokal mergo panjen Rasawati menika putra Narindra gek entah ing warna. Niku panjen padha gegirek. Ora ratu ora satriya. Gek wiyaga mendhot tumbuk bentes. Ya. Disik-disikan cobi aja menek kok wulanjar jeneng urung kawengku dening wanita randha padha dienggo dis. Ya. Do mamah pendelengane ora ku iso kota sapa. Kanca ora ana iku kudune ra ya berduka cita kula kepada rebutan tinggalane. Wong ana lolos senajan te yoga niku jane ya dalang. Bekase dalang ada cuman toko. Ora sing tuwa ora sing enom. Menika lho putra-putra saka lima bar pendadaran iki tak yudha rebutan. Disik-disikan. Sing cecolo sing nyaron. Nah, tenang. Niku putra-putra sing wonten teng iku niku mboten badhe mokal nek Rasawati kok do tigo kae. Rebut biyada. Bar sing nyaron yo sing gegong reka-reka. Nembusi anak lanang pun monggo padhe ibu teng omah kok. Niku pancen mangsane gek do mboten enak niki mboten enak. Lah kula gumun banget karo Raja Kesuma niku lah cacat dadi duwe pepetingan kok ya wis gedhisian karo sapa-sapa. Niku mboten nama bukan. Nanging ngaten nggih Yayi Prabu kula tak matur. Paduka menika Narindrugung Binathara gek mongko masesa lan murba dhateng keng putra pun Rasawati. Wong jodhoke anak ki sak ora lani ya pitungane wong Jawa bebet bibit lan brebet. Bebet nah teniku niku. Upami menika main klampah Rasawati dijodhoke karo si Raja Kesuma genah bobote ya timbang cobi. Anak ratu kali anak raja niku ra pun genah bobote iso seimbang. Ora ngerteni iki. Bibit Rasawati niku putra paduka niku bibite nggih jantol jo tenan. Ditonton kating manggane genah iki iso dadi babone ratu. Seumpama peputra mesti dadi iso nyambung sora silah sak ora rani dadi ratu. Upama ora ya lurah genah kecekel tapi mergo bibite panjenengan wis bibit sing apik banget. Bebet, bebet. Bebet niku bebuten lan kepinteran kita gitu. Wis padha cukup tenan niku. Upama dijodhoke niku mangke iso iso tenan. Iso ngrembaka, iso nyambung sejarahing sora silah ratu ya ngluhurke jenenge wong tuwa. Ngilasan menika, nggih. Kula terima waspada sak menika ampun ngantos
Mersani namung gelaripun nanging dipun teliti batosipun. Sapa ta sapa calon mantu kurang ngaten. Iki aja mung anak ratu kok mung dipameri gayuh nggawa jam pirang-pirang kaya keyuyun. Angger teko jame genti, angger teko jame genti. Kena niku mbebayani niku mergo panjenengan copet niku kena. Namung kemam dumugi gasak mangke pun bapa dring saged nampi keterangan senging rahi pun Rasawati sintering badhe dipun ladosi nggih. Lah sakniku malah boten wonten nangunipun ampun ngantos men tembung lidah sinambet keng putra kadang kula Yayi Rasawati katimbal ana marak supados saged paring dawuh dhateng jiwa raga kula lan saged sakwentawis putra piloso dhateng paman Durna. Oh yen ngaten malah prayogi keng rayipun Rasawati badhe kula timbali marak dhateng Stinggil Binatrata langkung prayogi bawan. Sedhumtruning piswanan wadyugung tanpa sabawa kaprabuan risang Narendra mangun-mangun lir kang kaonengan kangiyut ku mangun ku caputri ngantos paripurna ngira anak Narendra kekalih Prabu Garbawinata lan noteng mandur Prabu Baladewa kaya kroco baring jawata katitik tripandurat ya keparang andika triwilangan tetelu pandurat pangandikan tigang liwat datan kawdaratik kocapok seru kikirin yobo piak ngarep tanggeping wuri kocapingin ngoroswani kraton tunjung puro sopo tambuh sopo weruh saknyatani utusan sanging kayangan dresilo geni ingin kawistoro ponokawan panenggak karang kabulutan kilurah petruk kantong bolong kang keparang abian toro. Puspitorum Duh
kasiring sami rono kungas gandan ingkang sekar gadung babar gegondo kang arum rasa kesungu kula nyuwun paring pangandika ing adawu Rama iki malah ana dayuh meneh ning senajan to tamu iki beneh marang adat lan prabeda marang rakamu Anggir Manduru. Yen Anggir Manduru kuwi ya kejaba Ratu Trah Kesuma, nek iki kok kaya-kaya manut ambune iki Wiyaga Tegiri. Ketok le dhuwur. Rama paduka menika Nalendra Agung Pinatu rampun ngantos mbedak-bedakaken dhateng Sedhingah Titah. Awit mangke badhe ngrong kawibawan lan badhe ngirangi dhateng kaluran paduka Kanjeng Rama. Ampun ngantos kagungan penggalih bedak-bedakaken mangke dipunustani Mban Cindi Mban Ciladan. Oh arek ngono. Ning ya arep kepiwe saya suwe ambune saya ora ngepenaki rasa. Mengko to kisanak kang nembe marasowan. Sawise prayoga piswan padha rarjo lan ingsun bakal miji marang piswan sak nyatane. Siliramu kuwi apa panjen kawulan ingsun ing Tunjung Pura apa saka jaban rangkah. Matura kanthi wijang stala. Nuun. Nundhat kacandhi sadhanipun Sinun Prabu Garbo Winata ing remtah dhateng ngabdi dasar kula. Nggih sadheringipun matur-matur kathah-kathah. Sak dheringipun kepareng kula ngaturaken sedaya kalpatan anggen kula sowan boten cecer langkung rumiyin lan kepareng kula ngaturaken sungkeping pambekti mugi kunjuk sandha pepodo mawantu-antu. Ya yus ora dadi apa. Nah sakjengipun kula matur. Kula menika sanes kawula dalem ing Tunjung Pura ning kepara tebih saking Tunjung Pura. Kula menika saking wewengkon Ngendra Prasta utawi negari Ngamarta. Oh. Iku papane para satriya Pandhawa. Leres kula menika jangkeping para satriya Pandhawa. Nanging kula kepernah abdinipun Batur Ponokawan. Ora ngono. Lan sliramu kekasih sapa nek jeneng ngaten mawon kekasih niku ra nek satriya. Kula Petro kala tanpa rupi kula menika anakipun Bapak Semar Badranaya. Oh, putrane Kaki Semar. Nggih. Ponokawan. Leres leres leres. Lah jare nek ponokawan iki metune gara-gara lah kok yaene ponokawan metu. Wah, nek sak niki niku mung sak mangsane krasa kok. Nek pakem niku pancen riyen, gara-gara niku metune ponokawan nek sak niki manut kalih sik kagungan dalem majeng ditokke sore ya kena. Ora ngono. Nggih, nggih, nggih. Dadi sak seneng kula metu bengi nggih kepenak kula gawe kepenak metu esuk nggih kula gawe kepenak ning paling penake gar ngetokke suaramu kok reget banget reget-reget pripun ta monggo niku matur napa nyatane kok reget ora kok rasane iki rada ngeres niku rak wong sing ora jumbo lan cocok kali rasa kula kok teksare ngetokke niku ajeng metu ten panggung nggih to bar disugata munggah panggung hujan pinuke ra jamak-jamak duh asam minut tak rasa-rasa iki mah kaya Bagong wis senengane dakduk-dakduk ratu kok dagel ora ora ngono lah diutus apa marang para pepundhenmu Pandhu. Oh ngaten. Menika pareng dangu pisuan kula sedhipun kula sak mentawis sederekaken kalebet keluarga Ngamarta ning ing lenggah wonten kayangan Dresila Geni. Kula dipun utus ndara kula Dewi Dresanala. Nah,
gandhep jasak mangke prunanipun Ndara Dresanala niku jane putranipun adikipun Dewi Dresanala pun Dresawati niku peputra Wisabrata niku nak nderek kalian Ndara Wisanggeni meniku kok rada kepencut kayuyun kalih putra paduka pun Rasawati Dewi Rasawati lah mila saking menika kula menika dipun sraya kan pepunden kula inggih Ndara Dresanala nggih Dresawati Ndara Wisanggeni supados sowan isinipun ngebun-bune jangan jejawah sonten putra-putri paduka pun Rasawati badhe kajatuk rama kalian putranipun Ndara Dresawati pun Wisabrata. Ngebun-bune jangan jejawah sonten Bunesok niku ngawun-awun dadi sowan kula ajeng nyuwun. Udan sore niku rarabi. Senajan kula mboten matur cetha ning paduka nggih to kanthi raos kawicaksanan paduka sampun tanggap dateng pasemon sowan kula ajeng nglamar putra-putri paduka sinuwun mekaten atur kula sepisan malih wonten kidal kiduling tembung. Mugi diagung pangaksama nggih. Mboten perlu kula panjang lebaraken awake nek kepanjangan yo mesake para ibu-ibu. Ning nek kelebar nggih mesake para bapak-bapak. Mekaten matur nuwun. Dos pundi nggih menika Petruk malah badhe nglamar iki Kang Rayi pun Rasawati. Menapa kepareng kula pepanggihan kalian para kawan? Kula sumanggaken nggih. Kula pakeane Petruk kantong kula. Kula dewa mengadeg tinenggalanira micil sanging asta sangking ngasta ngelingana tatkulaning gunung Pancatnyana anduluri sang kangsa gumulung mangamu punggung Petro, iki bocah wong tua, kula. Iya, nek jane tua nek jane. Ning kene ku elek kula niku sok seneng dolanan bocah. Aku sapa? Loh, karo awake dhewe kok lali. Paduka niku nggih sinuwun Mandura Prabu Baladewa nggih ta? Pradereng gentos nami. Durung narak tenan kok sesembahan kula. Yen kowe sing ngakoni aku sesembahanmu kenangane opo aku lenggah ana ngono. Kowe watuk ora angop ora. Bekti nek bekti kok. Jawil wae ora gelem. Astagfirullah kalau nganti. Niku to. Nek niku jane kula mung bingung den bingung asli. Kula ngerti kok nek sampeyan niku lenggah teng mriki ning kula ajeng matur wong panjenengan menika kalangganipun ratu. Ratu katemben Siniwaka jajar kalian ratu Sinun Prabu Garbawinata. Ratu karo ratu gek padha pengendikan, tukar pengendikan, potro pirasa. Yuk kula kok nyela-nyela matur, yo nek dadi kersane nek ora arah malamu badir. Mula kula ora matur ngoten. Wah, lambemu pancen pinter. Iso wangsulan. Akarang nggih. Nek mboten pinter ngenten iki tenan ora ana wong gigirane. Ten iku niku. Kowe dikongkon karo Yayi Dewi Dresanala supaya nglamar Dewi Rasawati, nggih. Apa Dresanala geniki ora ana menungsa liyane diapurmu? Lho lho. Iki kok kasar banget sih. Ketoke mbiyen gurune ra tak kasar kok dadi. Nek jane kathah ning sing dipercaya kalih Kang Rayi Ndara Dewi Dresanala niku kula. Pangkatmu batur, nggih. Derajatmu mung wong mlarat. Upama sowan ana ngersane ratu ora bakal gawe bombong Paman Prabu ning kepara bakal merosotke kawibawan. Ratu yen duwe daya sak ora-orane ya pendhita satriya syukur yen padha dene ratu. Kuwi ngajeni karo sing didayohi takanan. Ah, niku aturan anyar niku.
Niku jenenge ora umum ana ratu kok daya kudu ratu. Ora. Ning ngono sampean kan gelare tata gelar ratu ning kalah karo WC sampean. Loh, dasare WC menuh kae sing umum kok. Ratu ora umum ora. Niku rapek niku. Ana jan ngomong batur sing dipercaya niku ke kula, den apa dumeh ratu ya kula dipercaya napa? Del. Apa dumeh pendhita niku iso tanggung jawab? Mburi niki pendhita. Ninge apa iso ana kondange nek Durna ki pendhita sing kena dipercaya, pendhita sing jujur kok kaya ora. Nggih, Mbak. Bener, bener. Asu. Kaya murid. Awak nyatane ngoten kok dadak ya, ya ya. Silakan, silakan. Niku-niku dereng karuan. Lana jan kula niku mlarat ora ndene napa-napa pangkat kula cilik ning keng rayi ku sing dipercaya kula sakniki angel lho golek kanca sing disebut kanca utawa sedulur Sinarawadi ngene. Sinarawadi. Wadine disorohke. Dadi wadimu ya wadiku, wadiku ya wadimu. Angel golek kanca sing ngoten niku. Tenan. Aja meneh kok pakaran sing becik-becik kula diutus bendoro kon nglamar. Niku laku sing utama. Laku sing elek mon golek kanca ya wong sing tanggung jawab, sing kena dipercaya nek ra ngandel bandar utuk nika. Bandar utuk niku laku ngabutuan karo agama ya diawisi, karo hukum pranatan negara ya dilarang. Ning bandar celiwi niku golek kanca ya wong sing tanggung jawab. Iso gendol rukun nek iso gawe pengaruh karo sing do pasang ten niku. Nek ra ngandel takono slamet kuwi. Kecekel ping telu ra kapok blas. Niku. Niku laku ngabutuan gitu. Maling. Maling niku ya laku sing kleru. Dilarang karo negara lan agama. Ning senajan to dilarang, ala dikaya ngapa maling nek golek kanca ya wong sing tanggung jawab. Sing iso rotol iki gedung iso adil ngene. Iku maling. Botoh maling, wong selingkuh. Selingkuh niku ya jenesi. Ning wong kasing dong. Sakmene iki mung kula kok sing. Sing apa sing ngetuai ngoten lho. Wong selingkuh niku ya dilarang karo negara karo agama. Ning wong selingkuh niku tenan golek kanca ruang ya wong sing tanggung jawab, sing primpen le nyimpen gitu. Wadi, aja omong-omong karo wong omah. Syukur yen gelem golekke nggon. Nah niku. Niku jan tenan, niku jan Sinarawadi tenan. Niku ya wadiku ya wadiku, wadiku ya widad, wadiku. Kaya sedeng karo kuncung. Wah. Malah ngandake werna-werna dadi resdo nesu aku. Ampun nesu, ampun nesu. Rembukan kok nesu ora. Kuna, kuna. Nggih ngoten niku guyon barang ra yo mung sepaneng ora. Mung karo Petruk, oh iki nata mandura Prabu Batu. Ah, wis ngerti. Iya. Niku-niku. Setan alas. Sing cetha waktu kalau ngene iki Rasawati bakal dikesak Yaya Prabu Suyudana. Bakal dijatuk ramake marang prunanku Saroja Kusumo. Anggi monggo. Ning pun nampi keterangan, saged lan boten durung padha padha. Niku ape dirembuk bareng. Sing cetha kuwi bisa mboyong Rasawati yen iso ngalahke Baladewa. Nah, nek niki jan prinsip sampean mojokke kalih kula. Oke, oke. Arep kok ora gablek apa-apa derajatku kere tenan ora wedi tanding karo sapa-sapa tenan kok. Kulo nek pun dipasri gawean ngeten iku arep derajat kula asor ning kula ya sak kamat-kamat tanggung jawab latihan temen ngeten. Mergo donyono pranyono nek kula mangke selewengan sesuk meneh ora dipercaya kalih ndoro kula. Elek-eleke wong niku wis ora dipercaya kalih kanca wangi teniki niku. Tenan mari kula. Kula nek pun nampa gawean niki jan asli tanggung jawab. Sapa-sapa nek dadi pepalang kula waneni, aja meneh kok menungso kirik pun jega kula kok bleh kok. Tenan niku. Aku melu. Lah gak tenan.
Pendhita ngrombong ora.